Naga marang Kusumajaya. Saya hubungan kadang-kadang beberapa yang kami rawuh dipun warga Demak Bintoro. Kang Hamengeti rawuh ulang suci ulang Ramadan kang bagi temako. Hari selamat lesane Naga Barong. Ngaturken dharma bakti wonten kasebut Bapak Bupati sae Bapak Wakil Bupati. Aku kira sadaya Putul Naga Barong ingkang yo masyarakat Demak Bintoro. Meka kasambut gawe Kelakuan pun Sadaya wedhus ing Naga. Aduh bersaakan datang Sadaya kandeman kang sami ora upaya perumpo jal wonten menika. Pasok kata suarane Naga, iya Naga Barong iku Kusumajaya. Lah yo. Sadaya ayo rangkang sosak pemaka wujud nyaksa kang aran Betang Kober. Kabeh kaya kadurubuh angin kang tumiyung kanthi kekasa dipriaksa akaran setan power yo oh ha ho ha ho ha ho ha ho Nanti kaya begini lagi para paujudan yang kanthi adu kadek jarayan
wujuding naga lan uga yaksa ya raksasa perang tanding kekarone naga lan uga yaksa ya raksasa pada kateter kabeh bayane masa suarane naga ada ada wujuding yaksa ya raksasa kang aran setan kober Eroko maju tak duwing mundur ya oh ayo ya Bong sama nunggu kasih dayanmu nogo coba kemarin wujudin nogo mengaja biyakso ya raksasa kan kaya mengkono gede-gede ini Andi gelem gemuyu biyakso hamil sami wujudin nogo nakasa kaya udah aja endong kembal tuwe nogo wah jahat oleh bapak yang kamu tak pecah kamu inilah dua cabang sisi Apollo enam kabeh bodo mangkat jahat patong gaul jeneng naga kang wanandingi marang yaksa ya raksasa ya setan kober ampun menani bisa ngedak brokno aku bisa ngadek kaya kuning durimu naga yas ini nyata orang ku Arab Melayu di sadaya kami kawon sadaya kami keplayu dengan nopo kanthi bunga kareping kabeh wujud sing yaksa kanthi ngawonake suka pari suka Jangan
Ayo dulu, ayo istirahat. Jalmo wujud sing singa ora apa nang nganggo mustika medaleng singa raksasa kang nganggo mustika ya ratune singa barong kusuma jaya. Pancatahing sing ngaturaken pasukan wonten ngasanipun Bapak Wakil Bupati saha Ibu Bupati saha Bapak Sekjen kepareng nuwun Ibu Pangestu muga menyang budaya Demak tambah luhur derajate. Sampun ngaturaken pasukan wonten ngasanipun sesepuh Demak katerasaken hangge bermakarya singa barong kusuma jaya badhe ngentasi gawe wonten ing wekdal sonten menika lan nyuwun sedaya wonten nganipun Gusti kang gawe gumaring jagat tugya sedaya sing kala kandhet dinten sak menika dipun paring gancal lancar sadaya panguripaning warga Demak Bintoro.
dibanjang ganjing langit gelap-gelap katon wirginggang mangawir ganjeng oh kami noko sarono sarane aditara dahar sengkala katindakaken dening singa barong kusuma jaya muga tak rampungipun aditara sedaya sengkala banjur katutup dicecak manika satu kali ini sengkala kadang dening singa barong kusuma jaya ojo nganti ana sing ngeplayu dening sengkala iki satu gawe jeneng kala kadharo wonten ing alipun singa barong kusuma jaya kami nama donga muga kinabana wonten kasampun Allah Subhanahu wa taala ingkang gawe garing jagat padhaning donya muga sakti sadaya katindakaken pun kabulaken kanthi dongane kakandhet kabeh sing kalane ojo lanjono sing liwatan yudha sengkala kadhar kabeh ayo padha dinabi gawe Kakek wonten kalih wujuding sengkala kadhar dening singa barong kusuma jaya ojo nganti ana sing ngeplayu ojo nganti ana sing muncul saka sak tengahing palagan adus satu kali sengkala kabeh ayo dikasih nanti kabeh langit pun ndak akan kang mantram sakti awet nama sonawa rahayu sagung lari tumolo sito molo tamahal sirno tamahayo rahayu sagung Saganing kang mantram sakti awet nama sonawa rahayu sagung tumuwi tumolo sito molo tamahal sirno kang mahayu rahayu sagung tumuwi datang singa barong kusuma dongane sengkala sampun ditindakaken kanthi tembodo kanthi bunga rasane singa barong papacacahe dipengetasi gawe muga kari slamete nanging nikmate kanggo ngrapaken wonten ing kathah Demak menika yo
kajari akan sadaya semua barangku semua jaya lebet wonten malih wonten ing gua kasantrikan semonggo kula dherekaken semonggo pun katrasaken ulah adhikara tarian barangke pangku Sumodaya medal papat tataing 5 papat sedulur 5 Joko kalah kambang lawa diari-ari jadi kanthi lumaku kudu tekan wonten ing sampun papat sedulur Sukmakan sejati manunggal nyawiti ingat papat sedulur 5 pacar Sukmakan sejati manunggal nyawiti ingat papat sedulur 5 pacar Sukmakan sejati manunggal nyawiti Lah, oh ya,
Berapa lampain Satrio tadi gimana orang-orang pemimpin prajurit Os woi ya ya woi ya udah oi udah oh ya ya oh udah what ya udah oi oh ya udah oi ya ya oh kalimat galeng kalih pawujudaning wanita ya prajurit prajurit kasopanan medal hamenta gendero ing astanipun kang katon hayu tulis tiyaning wangi lagi adu kalian patang adu kabeh gayanipun kan dihangat malih wujuding gendero kami nangka pusaka kang mung asa dening Sri Kandining Kusumadaya para badhe kairik kadhekaken marang prajurit wanita kang lumampah kanthi sedaya tinapa lampahipun kang katon rapi ebi meni to yo ya hey ho hey ho ya ya hey ho ya
Woi, ya. Woi, ya. No, ya. As. Ya. Kata makan bareng itu. Kata makan sabaya musuh. Ya. Woi, ya. Pinoto barisanipun Satoyo Satriyo kang hanite putra Satriyo kusumo jaya Polo sanyo sawiku mukire mukiogo Sawadyo siyoko kuda lewat yo polo sanyo sawiku mukire Sumarare tanah Jawi Kudane satrio kang sejati Kadedayan ingkang seti Ora ono kang bisa nandingi Wadya Kala wis nyawiji Tapi tewiro yuta kang seti Yo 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 Sumarane tanah Jawi Kudane satrio kang sejati Kadedayan ingkang seti Ora ono kang bisa nandingi Wadya Kala wis nyawiji Tapi tewiro yuta kang seti
Candi Hambuka ngaosaken Bismillahirrahmanirrahim. Candi Hambuka dinten sakmenika kawontenaken adicara megungan wirabudaya miwiti anggen dalem ngadepi wulan Ramadan. Muga kanthi donga kita sami kinabana wonten ngarsanipun Gusti kang gawe gumaring jagat ya Allah Subhanahu wa taala. Sadaya warga Demak Bintara dipun paringana sehat. Amin. Kinebahna saking Pancabaya. Amin. Dipun paringana enteng kabeh anggenipun basa samangke ngantos sak tuntasipun. Mila saking dalem Kusuma Jaya ngaturaken kinten hormat dhateng panjenengan kanthi ngaturaken salam budaya Kusuma Jaya. Sembah palakan uga atur berkahi isi wongso atur sembah palakan uga atur berkahi isi wongso. Maksudnya keaturaken dening Sadaya Satrio mencatatkan petinggi Demak. Malah menghayatakan pasukan ngatosaken amarih anggen memakaryo dan tisih melih arupi titianipun Yomuga putih warnane
Boyo barisan kang pun aturaken dereng nalendra kalendaning utama Jaya. Tilampah mampah Desandi arepe wanita ingkang ayu tulisyaning warna anise kuda putih warnane kang ndadekake kaslametane praja ya Pragesandi kang marwahipun Demak Bintara. Bisa, bahkan, bisa, bisa, ya, wait, ya, wait, ya, ya, wait, ya, wait, ya, wait, ya, yo, oh, ya, ya, wait, ya. Sikap penghinas Sadaya Desandi prajurit Raja Palasa Kasiaka Asoka Halo.
Katene hal kalau nunggu tijane kono kajiretan jenengku semua daya. Yo! Ontia kawa samanta Sadure tutung hontolo Ontia kawa samanta Sadure tutung hontolo Jaka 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 Mantapan Tantulian Akawinde koran tutong mantapan Tantulian Akawinde koran tutong Kanel boteng nalendro kang gawe geteng probo. Beribu begogo Harantang berkoro datang Sadaya Satria Kusumadaya. Harangin Sang Senopati Kusumadaya medal ngadepi marang Sadaya manungsa kang gawe ribeting jagat raya. Manungsa sira padha sumingkira. Lakon nyemingkir aku ya awakmu sing semingkir kowe nampang endamu ke taman pusakaku kang wujud tombak kakak mobrok ujungku ya ya ampun sabaranmu. Oh ya, mula padha semingkir belum kenapa teman maju. Oh ya, ya, woi ya, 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 woi ya, woi ya, woi woi ya. Yes. Good job. Good job. Good job. Good job. Saya kamanan. Jangan diawai dewe ya di. Maju karo papan padha arep maju. Yes. Semingkir oleh ada panel.
nak terima mung sampai ini weh kataman astaku deh sabaran munggus orang usah takon denganku weh sumingkelo sama ini jas mung semono katik kayanku ya aku temenan gue ikut iya aku temenan juga ilmu cendol menonton lena pangin udah sembah tiga ilmu ya iso ya ya antap kemenangan ya yes harap bogor ini yes bingkat yes rodo rambutmu aja mau rambut leno kamu sembah isok wani mana gue orang marah mah gue iya was iya malah dekat ya lipat kemenang gue aku nek uruman kaya gue surang marah kedalakan aku sokong yang mau penting asal itu dan ubi bangsa bantu bikin kedalakan aja di pusoko kang aran kris udyas mati nobrak khususnya karena kabeh podo minggat pengkalani kabeh satrio podo syuko gawe ketenjamane Bintoro aku pada dua
kalau bapak ikon abdi to kamu aturaken kang bito kamaring projo Kagem sadaya dinas